Yuk, buka kendang, Kartika Raras. Kartika Raras, sokek dangdut Indonesia. Waya sore mendung katon lali menyang kaya bareng atiku rasa gelo kembang tresnaku ilang muspra Selamat sore Indonesia. Opo pancen wis binasti sliramu kepecut tak tresnani lagu niki ceritane suatu pengkhianatan cinta. Iya. Muga-muga mantene aja nganti mengkhianati siji lan sijine. Wong ki nek wis teka lara ati, rasane tekaning mati. Nek mung raga kaya bathukku dekok ki. Iki mbiyen aku ngemsi nang Sragen, kemendemen, keduren. Wayah neng Brumbung belok nganan arah Gemolong, aku roh lampu. Loh, terus tengen lampu kiwa lampu. Nek nang tengen aku nabrak lampu tengen gawe ciwane wong kiwa ya semono uga tak lewatke tengah. Jebul lampu loromu lampu truk. Dadi mak pethok pas biasku iki mak kleong. Ya Allah. Luarane ranjama aku digonong PKU Solo. Seminggu aku eling dokter Mas selamat Anda tidak gagal otak karena tidak ditemukan otak sedikit pun di kepalamu. Terima kasih. Mula kaya mbok cetak. Kaya ndak dicetak kaya dirimu ora ndek otak. Pungkasane tak trimo lelakonku senajan perek jroning ati muga Gusti maring apa padang kabeh lelakon urip iki. Kartika Raras ini. Wong ayu, mentolo kowe karo aku wong ayu. Ora ya. Namun
wis binasti sliramu tepat tak tresnani nyatane tresnamu ra bisa tapi pungkasane tak trimo lelakonku senajan perek jroning ati muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki. Matur suwun ya Nduk. Nggih. Mung ngelekke kanggo mantene jangan pernah mengkhianati cintamu. Mergo apa Nduk? Wong rabi kuwi ragate akeh banget. Oke. Kawet ngelamar, kawet surat menyurat nganti nyewa kajang karo nanggap wong edan-edan ngene iki. Kuwi ragate akeh. Nanggapke wong edan-edan to. Nek wedhus kuwi mayar, nek menungso kan ragate akeh. Nek wedhus yang wis wani kendel muni Contohnya sapa? Foto ya Mas. Suara wedok ya. Ya. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Gale Media Pro. Majedor dor ana ban pecah wah iki mesti rezeki teko majedor dor ban pecah meneh isih esuk rezekine tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk oi tambah numpuk Kartika Raras Sri Kandi Sound System. Allahumma sholli ala Muhammad. uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan
nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan mak jedor ana ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor ban pecah meneh isih esuk rezekine tambah mlumpuk oi tambah mlumpuk oi tambah mlumpuk oi tambah mlumpuk oi tambah mlumpuk Kau selalu menduga diriku tak pernah memahamimu. Kau selalu menduga ada yang lain dan ku doakan cintamu. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Di dalam lubuk hatiku terukir indah namamu. Ragukan cintaku, ketulusan hatiku, ku persembahkan hanya untukmu. Sayang, andaikan ku dapat merubah hatiku, kau akan menyadari betapa ku sangat mencintaimu. Overtune-nya Ngerti kalaras sokek nandut Indonesia. kau selalu menduga
Kartika Laras yuk. Kartika Laras yuk, pisang kasih. Kartika Laras sokek dangdut Indonesia. Jangan kau salah menilaiku dengan semua sikap diamku ini. Jauh di dalam lubuk hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Ayo toh. Kartika Karawitan. Laras. Bisa omong nyangkut karo kesanggupan. Ho eh, ho eh, ho eh. Yo Dewi ya, Dewi meneng ae, wedhus kok. Dalem Kang Mas. Gayeng ya nduk. Nggih. Weh oh iya tenan. Iya, iya. Cak, karwane wong liya. Wong bagus sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi. Iya iyo. Aku ora bisa lali mung sliramu Selamat sore Indonesia. Kartika Laras.
Barakah ra berkah ki ya ngene iki. Entuk jatah madang liyane wake 5 iki aku milih sing 6. Jebul siji laos ya Laos. padha wae. Alhamdulillah lah. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karantu-rantu degustiku Ayo, Lalu Trapura Kartika Joget Dangdut Indonesia Sinjai Tama Galih Production Wong bagus sing tak tresnani rina wengi mung tak impi aku ora bisa lali mung sliramu Nadyan sepisan ketemu Nanging kecek Rasa keras naku Rina wengi nganti-anti Nganti-anti Sok kapan balimu Reng iki engko gandeng bengi isih enek meneh Kartika Raras. Mangke wonten ingkang mondok Pak mboten kundur, mboten wangsul. Nanti kalau ada yang berita kehilangan tolong lapor Mas Tarmin. Contone nek entuk bocoran mbok peno kehilangan apa? Kehilangan apa niku? Iki sosok maling lho nek sing anu lho ya. Wah arep njaluk kon ngopeni ning lah iya. pojokan kono Tak kira kehilangan apa? Kehilangan nasi sak. Iki nasibku lawuhe. elek banget, Nduk. Pripun? Aku mau rene arep nggo mobil ora sida. Nggih. Mergo ora duwe. Oh. Iki helmku tak cendelke nang jok udan. Alhamdulillah kaya akuarium kae engko ya. Kaya. Wong ora sugih nyetel HP nak. Ora sok yo mati. Dadi kaya iwak koi ngono kae. Ku cerita nggon anu lakon susah menjiwai kaya lugu ati. Kaya-kaya sesuk bakale Ora Ora udan. toh. Udan ki sumbere Nggih. rejeki, Nggih, dumadine rejeki Pak Yanto barengi udan sedhela sok rezekine Mas nganten Mbak nganten aku. Mbak Cut. Yo entekke. Neng apa sliramu tega